bojoku kok wehne iki piye? Kira-kira gak iso niki. Kowe ora ngerti. Bojoku ki isih penak. Lho. Kok kita Pak Bambang potong rambut. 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 Kuwi yo rambut nggone beda kok. Lah, kaya ngawur. Gini Pak Mboten. Loh. Bingung. Bebek Plong. dalange iki nganggo Apa titik apa cito apa dikut apa cie yo Halo. Yuk. botak kowe. Lho, darani botak kowe. Rumangsamu walah tawon. Lho, kok tawon wanto? Kaya biyen kurut dientup tawon terus dadi lemu. Kuwi jenenge wanto kok mbok lokne tawon lho. Mangsane kaya iso-iso lho, ngenyek kowe be nyepelekno kowe. Piye-piye? Terus ne. Botak dinyek botak kowe. Kowe kok nyepele karo aku iki karepmu piye? Ora sungkan dipersani Mbah Lurah Darungan rene, Ora ngerti karo Pak Mas Lurah Nanda apa piye sampean iki? Ngelok-ngelok nih lho. Kowe rumangsa ngendang pamer, ha. Nek pancen nyotoso terakno omonganku Mas. Pak Bambang tuku gedang. Iso Be. Rupane kok cok bakal pinter ra umum ya. Lho jangan lho. Pak Bambang tuku gedang ditugel-tugel ceblok-ceblok. Tuku gedang tak ceblok-ceblok. Lho. Iso iki Be. Jam 4 kluget-kluget. Lho. Bar iki kowe pisang kas nek pancen kowe iso bojone Pak Minto PN. Lho sik. Kowe bojone kancane mbok korbanke lho. Tenang tak niki jelas bojone sakit Pak, tenang. Sik. Ki harus klarifikasi. Iki jelas bojone sakit Pak. Bojoku kok wehne iki piye? Kira-kira gak iso niki. Kowe ora ngerti.
bojoku isih penak. Kok gitu, Pak? Pisan kas, Iki gak mungkin Pak iso. Bambang potong rambut. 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 Kuwi yo rambut nggone beda kok. Lah, ki yo ngawur iki kok. Wes rasa Piye unine digagas. piye unine? Unine niku mau Pak, unine. Pak Bambang potong rambut. Kuncine pokoke rambut. Wes ora usah digagas Pak Wanto iki arep nyepeleke ngaturaken sugeng dalu Pak Cangik, Mbak Limbo. Nggih Mas Lendro. Pak, doalu mboten panggih Pak Minto. Wis pirang sasi to awake dhewe ora nderekke panjenenganipun Mas. Kemajuan. Kemajuane nggo ndi? Pendopone Pak Minto wis dadi. Wis magrong-magrong gedhi, mobile anyar, Fortuner. Tapi Buri ana tulisane SDI. apa kuwi Mas? Sekar Gadung Indonesia. Sapa sing ngomong Sekar Gadung Indonesia? Tak ganti Napa? Susu Gede Indonesia. Timbang jenengan ganti susu gede Indonesia sesuk ganti tulisane Pak. Apa? Dijual. Kok ngawur? SG iki seneng gairah Indonesia. Pendopone anyar. Mobil anyar. Sitok tak aku rada gelo. Apa Mas? Treke sing bosok ya sik pancet kowe. Angger distakel kowe kaya wong asma. Cekek-cekek. Kabeh ku penuh dengan proses, tidak harus bareng-bareng toh nggih Pak Minto. Kabeh ku harus berjalan Aku seiring iki toh Mas. dipaido iki ora umum. Lah, nggih. Ora meng. Aku enek wong sugih ya ora nggumun, enek wong melarat aku ya ora nggumun, Nggih. enek wong cetil ya ora meng, enek wong loman ya ora meng. Mergo aku sing nglakoni taun 2007 jeleput jan dadi kere ra turu ngomah pirang-pirang taun. Tenan kuwi busrine sampe katut Cina lho. Kowe yo ngawur iki Kak, aku ora ngerti lho iki. Wah, lu jendale Pak Minto. Nah, jeng dalu. Alhamdulillah saged sowan teng ngene darungan. Iya, Kula Mas. kemutan sowan teng berkali panjenengan. Ah. Sebelum corona. Nate to sowan ning kene Mas. Heeh, tapi Dalange Pak Minto, Pak Minto dagelane aku karo sapa? karo Wanto. Tapi anyuwun sewu yang ngasto wonten darungan dereng Mas Nanda. Oh, dereng Nanda. Mas Lurah, dereng Mas Lurah. Mbak Lurah sepuh sing ngasto. Wah, ngantos keuangan teng mriki, Pak. Kula teng mriki sing kula goleki namung siji. Apa? Goleki Bu Lili. Lho, lah ngopo Bu Lilik mbok Kaur golek? perencanaan awake sak meneh iki lho. Sawane. Backgrapyak era umum aku wis. Dadi Bu Lilik ki awake lemu gedhi ngene iki. Lah seawet Mas, grapyak. Wah, gawe gelang iki sak lemari digawe kabeh. Krimping monggo lho Mas TB. Mesem. Iki mergo duwene ya bahagia lho ndek bojo Bu Lilik iku. subur kabeh. Subur weh. Lho piyaine kae lho Mas, piyaine syukur kowe. Isin mesti isin. Hah? Diutang aku 5.000 urung kebayar. Lah ngopo kok duwe utang dadak duwe utang lho? Mergo saking senenge Mas. Hebate warga mriki Mas ketok guyub rukun nggih. Wah, saestu kok. Apa awakmu ya pirsa karo piyai kene tepang karo piyai darungan to Mas? Nyuwun sewu manu Pak Lurah. Mas Nanda. Asmanipun Pak Lurah Nanda Septian Dwi Cahyono. Weh, dek apal men lho iki. Nek mau Bu Lili. Bu Lilik, Apa artine Lili? apa artine Lilik? Li ku saka pake, li saka buke. Lilik kuwi li. Saka pake, Nek li saka buke. napa nggih Pak Minto? Ndak mudeng aku. Dadi buke kulino dolanan barang sing cilik metu Lili. Oh iya. Dadi li iki saka Pak. Apal kula teng mriki Mas. Warga darungan ya pirsa kowe Mas. Persono. Darungan itu desa yang terdiri dari 2 dusun. Terdiri dari 4 RW, RT-ne 16, jumlah penduduknya 6.174, rondone 593. Lho sik Apal aku. Ora lho. Atikku kaya statistik ngerti ngono lho. Saking serawunge kalau piantun mriki, Pak. Ora ngono kowe kok sensus apa tekan rondo barang kok mbok gatekke to Mas. Lah ngapa? Ketoke lehmu gak seneng rondo kok ketok nyoto. Ya ora. Aja dak sia karo rondo. Rondo kae wis ora duwe sapa-sapa, aja atine mbok gawe gelo. Yen mbok gawe gelo yen kowe ora trima, titipne ning bale desa Ben dipangan kami tuwa. Kami tua uping. kowe kok ya apal to iki. Kami tua mriki, Pak. Niku daleme guri niku. WC-ne loro, tapi welek kabeh. Oh pembangunane durung iki kok ngawur niku.
Kula bangga lho Pak Minto. Ah. Kali panjenenganipun Mas Lurah hebate ngoten niku lho. Teksih dasar sih muda. Sik enom. Piyayine bagus. Nggih, mesti nggih berpengalaman dan berprestasi pendidikan jelas. Yuswane pinten Pak? Yuswane nyuwun sewu nek mboten lepat Mas Nanda. Iki lek kula Mas Tani Mas mawon nggih. Mas Nanda, Mas Lurah kuwi kurang luwih 33 tahun. Nggih to, Pak? Loh, jenengan yuswane 33, Pak. Kok mboten ketinggal lho? Piye, Be? Kaya umure kayak sik 32, Mas. Sik to kacek setahun lho ya padha ae iki. Sak taun ora tanggapan ya bosok ya, Pak ya. Bosok. Tapi hebate kaya Mas Lurah ngoten niku nggo Mbak Cangik. Hebate? Dados bapak kaya panjenenganipun bapake Mas Lurah niku bangga. Sebabe napa duwe anak dadi lurah. Mergo nek dadi lurah arep tindak, arep rapat mesti diderekke wong akeh. Ya ampun duwe anak Pak Lurah, ayo budal rapat diderekne wong akeh. Seneng bapake bangga. Sing nderekne sapa? Nderekke perangkat, ana carik, ana kami tuwa, ana modern mesti nderekke. Duwe anak dadi dalang kaya Mas Tatit, kaya Pak Minto bangga anake dadi dalang, arep munggah panggung diderekke yoga sinden nggih mboten Pak. Lah iya, kebanggaan kok kuwi. Dadi nek duwe anak iku ditutno wong akeh niku terus bangga ngoten. Seneng to. Ya urung karuan to, Pak. Lho ya karuan to Mas. Justru nek ditutne wong akeh keluargane saya nelongso. Lho lah kok nelongso yo seneng. Seneng apa? Lho bangga ditutne wong akeh kok. Ya ora mungkin bangga. Lah kok iso? Lah nyapa mbahmu mati ditutne wong akeh ki malah sedih ora bangga. Tumon kowe wong mati ditutne wong akeh, aduh mbahku mati, alhamdulillah. Ora tumon. Aku kae sedih mergo ngenteni warisan, mbahku ora duwe warisan apa-apa. Iki kok wong kok rumangsane kok. Ya konsep iki beda. Nggih, Kebanggaan dalam arti Mbah Lurah nderek minggah ditutke karo keluargane iki karena kebanggaan punya prestasi. betul. Ya lek wong umume wong mati diderekke iki krana kan kuwi kewajibane mergo arep dipiye wae melu berbela sungkawa. Nggih, lah niki sampe nek mati ajeng budal piyambak kok mboten purun Ben budal dhewe kono. Wong ketok wong iki nyuwun sewu kaya Mas Lurah iki sebagai pemimpin hebat lho Mas. Pak Lurah iku tanggung jawabe abot, ana maju lan orane desa iki gumantung Mas Nanda. Jare sapa dadi lurah abot? Lho jareku ngono lho. Dadi lurah enteng. Lho ya abot. Lah, enteng nek ora percaya Pak Lurah iki lho. Pak Lurah. Pak Kades. Sik iki sing kok rembug ki kono apa kene? Lho, niki ngrembug dadi lurah, Pak. Jenengan lurah. Nyuwun sewu dadi lurah niku abot napa? Abot. Halah jare sapa? Lah nek abot sampean bengi kok iso ndalang sian. Nek abot itu sampean mestine ning omah silaturahmi karo perangkat desa mikir desane supaya Lirik maju. abot ki abot tanggung jawab. Dene lek perkara gawean kuwi punya staf. Kerja bareng-bareng asal tidak ada dusta di antara kita. Lho. Asline abot napa enteng? Ya bangga abot. Alah enteng. Abot Mas saiki lho tambahane nyuwun sewu tambahan jabatan 2 tahun to 2 Pak. tahun. Iki malah sangsaya abot Mas. Ada evensi anggaran saya saka pemerintah Pak Lurah langsung terdampak. Untuk tambahan 2 tahun ini malah seneng lurahe. Abot kok seneng. Paling gak SK-ne iso mlebu bank 2 tahun kas. Kowe kurang ngerti lho. Napa nggih Mas Lurah? Nek lurah iki ra tau bengkoke sing digadekno. Lho, ya nyuwun sewu mergo Pak Lurah iki tanggung jawabe abot mergo Pak Lurah iki seorang pemimpin. Mergo manggone ngarep Pak Lurah iki cara numpak bis ngono sopir. Wargane iki ngono penumpange ana menggok lan orane, ana apik lan ora pembangunane kuwi gumantung sopire. Nah, kuwi dirungokke. Ora paham niki Pak niki. Sopir niku manggon ndi? Manggon ngarep. Lah nyapa sopir kok manggon ngarep? Lho, mergo dadi pemimpin ki manggon ngarep. Apa kabeh sopir kuwi manggon ngarep? Ya mesti. Enek sopir manggon mburi. Ora enek. Enek. Sopir apa? Sopir becak. Lah ya pancen dhek ya mantan becak mulo ya hafal. Sopir becak niku sopire teng mburi, nek sopire ning ngarep jlunguh. BTB tak omongi ya, Pak Lurah iki nyuwun sewu, Pak Lurah iku abot tanggung jawabe. Mergo napa? Pak Lurah iki cara pewayangan pagelaran malam hari ini, Pak Lurah iki dadi Semar. Mas Yonom ku nggo takok-takokan wargane. Kena kanggo contoh Semar kuwi paling abot punakawan. Nek Pak Lurah kaya Semar, mergo tanggung jawabe abot dienggo takok-takokan Pandhawa. punakawan sing abot dhewe niku sinten to, Pak? Ya jelas Semar kuwi mergo awake gedhe. Terus Ya Semar sing paling gedhe Semar.
Tanggung jawabnya sing paling abot. Tanggung jawabnya sing paling abot ya tetep Semar mergo disepuhke. Dadi wong sepuh ki le bisa menehi pitutur piwulang sing becik-becik. Lah sampean iki pripun to, Pak? Pak. Punakawan sing tugase abot dhewe niku mboten Semar. Lah sapa? Bagong. Bagong ki bocah nglonjom ora tau mlebu, nyambut gawene ora pecus. Bagong niku gaweane abot, Pak. Dene riwariwi Tulungagung Surabaya, Tulungagung Malang, Tulungagung Blitar, nggawa penumpang ra tau sambat. BB kae iki ngono bis clok kuwi kok. Wah, ora pengalaman ngeten iki. Wong ora mudeng ya kaya ngene iki. Kaya pimpinan malam hari ini lho Mas, pagelaran iso rame iso meriah. Niki mergo ana Pak Dalang. Pak Dalang ki manggon ngarep apa ki yoga niki sebagai wargane manggon guri. Lah sopire iki ana kene iki. Dadi dalang kok abot, dalang iki enteng. Abot. Ora melu usung-usung debok dalang iki. Sing usung-usung debok ki panitia dalang teko tek numpak mobil tek rokokan tok tok tok. Oh, 50 yuta. Kuwi lek usung-usung debok iki krana kewajibane ning sing dikandhake abote si dalang ki duwe tanggung jawab pementasan apik lan orane. Tur perlengkapan tata panggung apik lan orane iki gumantung iguh pritikele si dalang. Iya, mergo ora pengalaman. Ora iso. Lho, apik eleke panggung iki ora tergantung karo dalang. Ya dalang Mas, Tergantung karo sing jaga diesel. lho. Kok iso jaga diesel? Nek diesele mati, lampu mati sono apa iso muni, dalange apa iso mayang. Tanggung jawabnya diesel Pak niku. Dalang mergo bayarane larang iki mergo dalangku melek Mas. Lah rumangsamu yoga iki suwengi turu ngono piye? Iki yo melek kabeh Mas. Loh, mergo dalang ki ngetokne swara nggih to Pak Minto. Lah sing dian iki apa bisu? Dalang ki nggawa gamelan komplit. Alah, apa iya? Wayang komplit. Sampeyan teko omah usung-usung gong ngene go gawe gitu. Ora ngono tegese iki sing nyiapne iki sing kudu menyediakan ki aku ngono lho, Ndeng. Kudu sing duwe gamelan. Nggih. Ya umpama nyilih ning lek kudu tanggung jawab. Ning lek umpama duwe ngene iki kan yo panggah kuwi igoe si dalang. Mboten kula tanglet. Sing nata gamelan kali sing nggawa gamelan saking griya teng mriki sinten? Trek karo penitine harus sopire. Peniti to? Heeh. Abot peniti Pak timbang dalang. Gini Pak Mboten. Loh, Bingung. Bebek Plong-plong. dalang iki nganggo jarik mergo nganggo jarik. lah rumangsamu iki sarungan kabeh opo piye kok iso? Wah niki bosane ora pengalaman yo ngeten. Dalang kuwi enteng mergo disengkuyung karo yoga karo Saiki iki perkara sing tanggung jawab sing abot. Saiki sakmene kae sing dipirsani penonton semene kae iki sing tanggung jawabe paling enteng sapa? Sing tanggung jawabnya paling enteng Bu Srini. Loh. Kok iso Bu Srini be? Mergo mek tugasnya mau nampa duit karo ngitung blonjone pemain. Kudu perkara sing nampa, sing neng panggung iki lho. Sing neng panggung. Sing enteng dhewe. Heeh. Jenengan Awakmu. Lha kok saged? Lah kowe rene nggawa apa? Mboten nggo napa-napa. Mik wae lho kowe nyilih prabot kok kene. Coba. Ayo be. Kowe arep joget sing nabuhi ya gawan saka kene. Dalang. Heeh. Kowe arep nyuwara sound system kok kene. Kowe kok mbutuhke sindian sing nyiapi ya dalang. Ayo, aku melok sampean ayo Pak yo. Ngisut yo. Kok malah diwalek karo Pak Minto. Gawanmu ki apa rene mung gawanmu lho mung cocot tok. Cingur. Lho, Congor tok. aku melok sampean. Kowe aja nyepelekne Bu Srini lho Pak. Anu Mas TB. Bu Srini ku tanggung jawabe tresnani Pak Minto. Pak Minto semono tresnani Bu Srini supaya dadi keluarga sing sakinah mawaddah warahmah sebagai percontohan desane. Nyuwun sewu jenengan tresna saestu kalih Bu Srini, Lho Pak. piye wong jenenge wis nikah dadi suami istri ya kudu. Jenengan rewangi pecahing dodo utaing ludira. Lah iya jelas. Nek ana apa-apa tetep belani sing wedok. Silani sing wedok. Tak niki kula tanglet. Heeh. Umpama Bu Srini niku diculik kalih wong, dicolong kalih wong. Heeh. Terus tiange niku nyuwun tebusan dhuwit 200 juta. Kamangka panjenengan niku melarat rade apa? Carane pripun? Iso nyelametno Bu Srini. Ayo. Niki Ayo iki dajal tresna tenan apa ora iki? bukti tresno niki yo be yo. Sampean Bu Srini diculik kalih wong, njaluk tebusan 200 juta. Kamangka sampean ki dhuwit ora duwe, omah ngontrak, mobil nyewa. Piye cara nyampet? Ya sing penting digoleki. Nah, ora iso ketemu golek ning ndi? Wong nganggo tebusan. Wong kudu kon nebus nek kepengin ketemu. Digoleki utangan. Halah sing ape percaya sapa? Wong sampean kira ndek apa kok? Nyilih karo kanca. Ora mungkin dipercaya bungane gedhe.
sing iso mekar. Sik, iki padha e nyun sewu Pak, jenengan tak pales nggih Pak. B, upama kowe dadi melarat rat sak ngisore wong melarat ora duwe apa-apa. Delalah bojomu kowe tanggapan diculik wong njaluk tebusan 100 yuta. Piye kowe dadi wong lanang? Tak nyang no. Lho. Lah bojoku sadurunge karo rabi karo kowe 350 gelem mosok saiki njaluk 100 yuta. Loh, lah kok gelem biyen iki bojomu 350 gelem nyapa saiki jadi 100 yuta. Tak nyang no. Loh, lah bojomu kok 350 biyen bojomu mantan apa? Purel. Lah niki lho. Ngene kok diomongne kula niki Lah, lho. iya. Nek mboten kalih jenengan dalu meniki mboten nderek kula Pak. Nah, iki lho. Gelo kula sebagai kanca niki lho isih enten buktine Pak Minto. Kula niki nyuwun sewu nek karo TB niku tegel karo kanca Pak. Piye coba? Niki nggih. TB wingi kula rak tanggapan campur sari. Gene kula niki sik udan terus ngeten niki jenenge ketiga basah, Pak. Ya ketiga basah. Bojone kula niku dinodai karo TB. Cara jenengan pripun niku? Lambe Masya sing Allah. apik lho. Pak ampun percaya Pak. Lah kula niki lho Pak, kula buktine niki lho, kula Sedumuk bathuk senyari bumi. nggih paribasane bojo ngoten niku. Niki kula WA, bojone Terus? kula malah dinodai. Kula WA ngeten. Sing ngomong dinodai sapa? Lho, aku bojoku mbok nodai. Sing ngongkon lak kowe to. Lho, lah ngokonku piye? Niki lho, kula wacane nggih. B, aku iki tanggapan campur sari. Tulung mara omahku mergo iki arep udan. Engko dastre bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Lho, niku. Kula napa kliru, Pak? Kowe ku bersyukur nek kancaku tak tulung kowe ku. Tulung. Kata iki pripun jenengan dikon? Lah niki lho isih Pak buktine. Kok dituduh menodai niki apa mboten kuculuk, Pak? Sing ngongkon terus? kan dekne. Kula niku DWA. Heeh. Di WA. B, aku tanggapan campur sari, tulung kowe mara ning omah. Mergo iki arep udan. Engko dasare bojoku angkaten aja lali manuke lebokno. Kula napa kleru? Nah, iki sing kleru penemu ki awakmu. Krana awakmu karo Slendro kan kanca akrab. Nggih. Krana dhek iki lagi nyambut gawe, njaluk tulung ning awakmu kon ngentas utawa kon ngangkat. Ora ana tulisan ngentas. Kon ngangkat daster ki tegese sing arep kudanan iki angkaten ganen nang jero simpenen. Lah manuke aja lali lebokno tegese iki ning njaba ning gantangan kon lebokke ning emper. Artine ngono kuwi to? Ora untung bojomu kok gelem. Lho. Wes kaya kocok kan. Pak. Alah malah padha nyancang piring ya ampun. Sik sadurunge mangan iki pundhutane lagu diaturke. Nyuwun tulung Nduk Mita karo Mbak Diah disarahke sik Makme. Iki ana pundhutan ninggal katresnan iki mau. Wah, iki cocok karo sunane tukang adang guri nyuwun ninggal katresnan, Pak. Panci Sekar Gadung ke penggemare akeh kok, Mas. Katur Bapak Minto Darsono ing pagelaran kula nyuwun gending ninggal katresnan. Gending menika kula aturaken dhumateng sedaya kanca ingkang saking Blitar mugi ndadosaken sukarna ing panggalih. Yo, kaya ngapa? Ninggal katresnan digarap langgam dhisik, Nduk. Yo, kaya ngapa? Langsung, Mas. Pundhutan saking Bapak Santoso Sarang diaturaken sedaya penggemar wayang kulit ingkang kepareng mirsani wonten ing darungan. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggalku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rino Katur Mas Joko Wibowo sak rombongan saking Sumbragung Rejotangan rawuh wonten Balai Desa Darungan wilujeng dalu wilujeng nyimak pagelaran wayang kulit. Matur suwun Mas Joko Wibowo. kaya duwe ngene
nek saged iku ya susu ya jus. Biongban karena biongban. Dalem niki lho. Sri Tanjung garwanipun Kakang. Injih Kang Mas itu maksa. Lagi wae Kakang marak suwane nggone Gustiku malah pikantuk dawuh supaya supaya wargaku ayom-ayom tentrem. Nyapa taktuk iku? Aku main didono. Lah ngopo? Kentongane wedok. Lho, lah kok iso wedok? Ya delengen to. Ngawur iki aku arep ngomong karo bojoku. Sri Tanjung garwaku wong ayu. Injih Kang Mas. Lagi wae marak suwane nggone Gustiku Sela Hadikrama. Aku supaya ngupadi tumbaling praja kanggo kawulaku Sri Tanjung. Banjur aku mbok tinggal Kang Mas itu paksa. Sliramu ning nggone Taman Keputihan kene aku tak ngupadi. Taman Kaputren. Doro kaputren. Sanes keputihan. Menika penyakit. Nggih Pak, taman apa niku Pak? Taman Kaputren Kepatihan. Oke, ning nggone Taman Kepatihan. Mula Sri Tanjung aku njaluk pamit wong ayu. Injih Aku tak Kang ngupadi Mas. tumbaling praja ya wong ayu. Injih mboten nguncuk rumiyin Kang Mas sampun damelaken niki Biongban. Niki Doro kula damelaken susu. Yo Biongban lek ramen. Sido paksane ben modot. Monggo Doro jenengan seruput susunipun. Kok bukai presker kok Sing sodotane. menehi aku. Biongban lenggah. Ngapunten Lenggah, Doro. lenggah. Ngapunten. Bukai presker Menika ora? Mboten Mas. Oh, bojoku kocrok. Timbang dikei Ngapa, susu Kang enak Mas? kopi. Lah ngopo? Kena kopi ku irenge akeh. Lah nek susu. Susu irenge saiki. Mbok aku ora roh, Bir, tau ngerti kok. Pripun? Wis, Sri Tanjung. Nggih Kang Mas ngatos-atos nggih Kang Mas mangke menawi bidal nggih. Iya Sri Tanjung. Aduh, aku tak budal ya Sri Tanjung. Nggih, Kang Aku Mas. njaluk pamit wong ayu. Nggih Kang Mas. Matur suwun Doro. Aku pamit Sri Tanjung. Biongban Wonten dawuh Doro Putri. didongakne ya Biongban muga-muga Kang Mas sida paksa menang jroning perang. Inggih Doro inggih. Panjenengan sing sabar. Iya Biongban. Iki sapa Sinten? Biongban? Sinten Doro menika kados Bapak moncret. Sobuy. Sapa iki Kowe Biongban? dadi apa? Sila Hadikrama. Lah kok sarungan maca andukan. macak ben lakonan prajurit kepatihan. Iya. Sri Tanjung. Bengi iki sepi, aku arep berhoi. Kok kaya mangkene ta Biongban? Loh, Doro kula nggih wedi Doro. Sing Sri Tanjung sing ndi? Doro. Sing Sri Tanjung sing ndi? Aku Sri Tanjung. Ah, loro-lorone ra apa-apa. Pripun Doro Putri? Lawan kunci sik. Adewe kudu iso ngadepi iki lho Biongban. Ngeten mawon Doro panjenengan dhisik. Panjenengan Hey. dhisik mangke lek penak terus kula. Wis rasa royokan kabeh mesti kebagian. Ayo Sri Tanjung manuto dadi Ora sudi. Aku wis duwe bojo. Aku wis duwe bojo sida paksa aku ora sudi karo kowe. Tenang, gak usah royokan. Waktuku kecil aku tak tahu yang mentil-mentil. Doro pripun Doro? Oh, Jaluk turung iki lho. Tolong Mas. Baginda. Nyuwun tulung Kang Mas. jangkrik tukang kibot iki ra entuk apa-apa semalah entuk. Kuwi bagianmu kuwi kira-kira. Lawangnya dikunci ki mau dibuka kok adewe iso nembus lawang ya. Tanjung. Manuto tak pek bojo ya wong ayu. Ora. Manut mawon Doro Ora, timbangane mati Iki aja ngawon ya wis kowe iki. Oke, ya jenengan mawon sing Ya kowe ayu. dhisik kowe. Kula mboten purun. Kowe engko nek Sapa penak nombo Yung. jenengan mawon. Apa kira Hapus. Tak. Monggo. Hapus. Monggo.
Aku ora betah. Ngerti wong loro kaya ngene. Ananam pacine apa titik apa dia apa titik Good, apa cinta, apa di good, apa cie. manut yo. Kowe wis Jenengan manut mawon. kowe wis latihan to. Ayo. Ora kowe ki aja kemalah nonyol-nonyol ning bendarane iki piye to kowe? Jenengan mawon. Ayo manut to wae. Ora setia aku karo kowe. Manut to ora-ora lah. Ora. Ora pertama pancen loro tapi suwi ora. Aku yo ngono sosok. Ora. Manut to yo apa aku kurang bagus? Ora iso. Aku wis ndek bojo sing bagus. Sopo? Aku mau karo kowe. Sopo bojomu? Kang Mas itu dipaksa. Sido paksa. Sido dipaksa piye? Bojomu kae dure sak botol Yakul. Ora apa-apa, tapi kan pas. Gede dhuwur. Balsem. Manut to ya. Ndoro jenengan cobi mawon. Pelok. Ayune tumpuk undung. Ayo segi. Aku ndak gelem Ndoro aku. Biomban, piye iki biomban? Piye biomban Kang Mas itu pas kok ora ndang mulai-mulai. Ate koyo pitik jago karo babon ubur-uburan saya pakai. Kula mboten purun Ndoro menika gundul kula mboten purun. Karo kowe tresnaku tumpuk undung. Loh, sok. Bu Lili, ampun Bu Lili. Ah, Bu Lili lu goneng kene. Manut karo aku ya wong ayu. Ora. Ban liburan bendaramu supaya Ndoro Putri, ampun to panjenengan manut mawon. Aja kaya mangkono. Panjenengan coba riyen. Menika ingkang sinuwun lho Ndara Putri. Biomban. Panjenengan manut, saderenge kan boten gundul. Cobi jenengan rasane sing gundul ngoten lho. Aku ki tetep setia karo Kang Mas itu paksa biomban. gundul iki ana manfaate. Apa? Nek sing ngisor gak kuat gawe iki. Ananam paci. Wis saweneng berarti bayang kok. Tanjung. Rene. Yen to tak gawe kanthi cara alus kowe ra gelem, apa kowe kudu tardo paripeksa ning papan kene? Ora iso. Ora bakal ana sing bakal tetulung karo kowe. Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Celukno wadya bolomu aku. Wadya bolong ngete kabeh ayo. Iki sapa nek iki? Ayo kana. Kapokmu kapan kowe? Kapokmu kapan? Mas. Yo. Iki lho sapa? Apa mbok kira aku wedi karo kowe? Aku dewa dia bolong. Apa ora wani karo Ndoroku? Wani karo aku. Yo jangkrik jebol pisan kathok. Kowe iku lho sapa? Ayo kapokmu kapan apa ora? Wes. Wes. Lah kene. Lah kene diombeni sik diombeni. Lah kene diombeni be sakne lho. Wah, kowe lho sing lagi kromo ya yak-yakan ngene iki lho kok. Enggak. Jangkrik banyu kayak balsem lho. Kowe ku langsung kena ke lambung be. Ayah Nanda. Tolong ayah. Sapa? Ayah Nanda. Tolong. Ayah, tolong ayah. Kang Mas itu paksa Panjara. Kula menika sampun kapang sangat kali panjenengan Kang Mas. Ndoro kula itu paksa Bos. Iki lakone piye? Yo biomban. Aku yo jatuh cinta karo Ndoroku lho. Biar kecendeko saiki malah ganteng. Jong, iki ra dapuk, iki Mbah Lurah. Iku sing bayari ndek gawe Ibu Lili.
Ya ampun Bu Lili. Enggak tahu, enggak tahu. Bu Lili. Salah orang loh Mbak Yu. Ibu. Wah, iki ibuku kaya saudara. Sehat kuwi. Oh ngawur akeh kok. Bu Lili, tolong. Tolong Bu Lili. Aku dinodai, Bu. Bu Lili, kamu harus tanggung jawab. Kamu harus menikahi Pak Minto. Ah, wis malah kacau iso nyelok karo. Pun iki Pak. Paling meninggal Pak diatur napa Pak? Pak Lurah Pak. Lah sing nggawa munggah lek panjenengan. Ora Harus tanggung jawab. kok. Kata Pak Lurah. Saniki jenengan milih napa? Pun niki jenengan pun minggah. Pilihane loro Pak niki. Sampean Napa? nyanyi napa sampean ora nyanyi tapi nyawer. Wis gitu. Nyanyi. Mboten saged nyanyi. Saged Pak. Nggih. Nyawer mawon. Alah bocor to Pak. Mboten wonten Bu Lurah mboten sekeco mengke. Duh, bulu. Lurah yang kamu nih. Loh. Mas, Mos aku ya kire mbok tane di sikilku. Nembang Pak. Lah Bu Lili mungkin ngersake tembang napa? Bu Lili mawon ingkang nembang. Nah, nggih. Bu Lili kersanipun radi man. Oh Pak Lurah, permintaan lagu napa Pak Lurah? Lho, nggih niki Nah, saking niki Margo. pamundhute Saking warga Margo, ya, masyarakat panjenengan, Mas. Mbok napa kali Ibu diaturi Request mawon. Oh, request. Nggih. lagunipun menapa? Lho kok ngeblank? Mboten ngeblank wah. Be ngene Bu Lili malah ngeblank be. Wis, napa dices mawon niki? Napa Mas? Request napa Mas? Hah? Ayang-ayang Pak. Duh, gede dawa. Teke sapa kok kaya ngene maratuwa. Tak pluruti. Tak pijeti. Ngawur ki ra roe. Nggih, ayang-ayang nggih Pak Lurah nggih. Mboten saged pun. Niki sing nyanyi Mbak Nggih, Paranggono. Mbak Nah. mawon. Ya, iki pundhutane Nggih. Bapak Kades Bu Lili ngersake tembang ayang-ayang. Yuk Ayang-ayang. langsung dados. Bu Lili joget. Piro-piro pamundhut kang wis diaturke Mas Andi, Nggih, Mas Pak. Indro. Nggih, Bapak. Muga ndadekake sukarna ing panggalih. Leres. Betul. Saged dados jampi saya. Iki dibablaske sing ro nembang sing akeh. Sinten Kaya menika? apa? Dani. Kaya adat kang wis lumeku, lali janjine. Yo langsung Mas. Yang punya tugas nembang lali janjine ngadeg. Yo. Terima kasih. Menika wonten pundutan saking Bapak Kades Ndosari Oke. ngersake tembangi Grigis. Kagem kadang-kadang Kades sekecamatan Kademangan. Leres. Iki ya diaturke Mas Lendro. Nggih, Bapak. Ugi wonten pamundhut saking bilanipun Mas Joko Wibowo saking Sumberagung menika dalasan Mas Wahyu saking Berjo menika nggih nderek mirsani mugi ndadosaken syukur ning panggalih. Nggih. Ya, kaya ngapa iki Mas Joko Wibowo ya rawuh pundutan saka Mbah Ndosari diaturke. Ya nduk sapa sing ngadeg tembange Grigis langsung diaturke. Ya. Luar biasa Mas Lendro, Mas Andi. Iki uga ana pundutan gethuk ning saderenge diaturke sak tembang panjenengan paringi hiburan warga masyarakat Ndarungan panjenengan piyambak sing nembang. Lah. Oke, nggih. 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 Anu nyun Jogja man Pak nggih. Wah iya. Ayo Ya. Jogja. Nggih, ha iki diaturke sedaya pamirsa Sekar Gadung nggih Mas. Siap. Nah, Ugi segenap perangkat Ndarungan tanpa kecuali. Ya. Untuk kembali
Jogja kowe jan istimewa. Iya, terima kasih. Mas Andi, Nggih, Pak. Mas Slindro, Wonten dawuh, niki Bapak. panjenengan saged matur dhateng Kang Manggugati. Oh, nggih. Kalian Mbak Lilis ben jemeneng tembange larang panas. Larang aras. Nggih. Oh, Tak walik ben ndak udan ngono lho. Dan bagi kok tembang opo? Nggih Pak minta ingkang wigati namung saged ndedonga. Nggih. Mugi-mugi paripurna anggenipun desa Ndarungan ngawontenaken adicara merti desa utawa Utawi bersih bersih desa. desa. Mugi-mugi dumateng Bapak Lurah Mas Nanda saprangkatipun Nggih. lumuntur dumateng sedaya warga desa Ndarungan. Tansah sinaket wonten ing rejeki tebih ing bilahi gampil anggenipun sak padha sandang papan lan pangan tansah diberikan kesehatan lahiran batin. Nggih, Amin. mugi-mugi desa Ndarungan Mas Andi dadi desa-desa sing balbatun thayyibatun warafun ghafur. Amin. Amin. Yo, kaya ngapa? Diaturke? Nduk, Lis yo. Tatit ngadeka le cah bagus ngene, gantenono Pak Sawetara. Mas boten desak. Endi sampure? Panase kok kaya ngene. Yen to mantuk bantere seryane. Sarinane sawengine lemas andi. Mong rasane panase kaya ngene. Larang mujiat, larang pangan. Saben dina mung tansah kaloyangan. Tandur-tanduran karuan. Lepas sawah sing padha gagahan. Ayo Mas. Yen aman golek nyup-nyupan ora betah panase banter tenan angin silera karuan katone bos larang udan tenanan yen aman golek nyup-nyupan ora betah panase banter tenan angin silera karuan katane bos larang udan tenanan ya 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 Mas. Kenduk-kenduk lho Mas.
koko sing dupa kumun